uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tandha yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran. Bismillahirrahmanirrahim. Anggap dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Ankabut. Tawi iki ku surat Ankabut makiyatun wa ya tisun wasituna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Ahasiban nasu ayyutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun. Utai alif lamim ku Allah, utai Allah ku a'lam udat sing perso bimurotihi kelawan sing dikersakno Allah bidzalika kelan mengkono-mengkono alif lam. Ahasiban nasu ini surat sing paling kula wedeni, kula pas latihan ngalim, surat paling kula wedeni surat napa Ankabut. Mergi boten biasane Allah Ta'ala niku medhet-medhekno tiyang sing pun iman. Tapi teng surah Ankabut niku Allah medhekno utawa ngekeki peringatan tiyang sing pun napa iman. Niku dituntut duwe bukti loyalitasnya teng iman. Iki dituntut gada bukti loyalitasnya teng napa iman. Sehingga awalnya Allah ngendikan apa manusia itu mengira dibiarkan tanpa diuji setelah mereka mengaku nopo iman. Setelah mengaku iman justru kita nopo diuji. Mulane kula niku kepengin suwan pangeran niku posisi nate ngampanyakno sujud, syukur-syukur sering sujud, paling enggak nate ngampanyakno nopo. Misale ngeten. Ini rumahnya senengan gini, nah, sampai aku pengen para pangeran ya. Kita ketika normal waras, pas waras pokoknya nikmat iman, nikmat paling gede serono nikmat gede kayak nikmat iman bina apa Islam, mubalik yang ngomong ngono, wong awam yang ngomong ngono sing setengah sarap yang ngomong ngono tapi bareng rati duit, bengok-bengok padahal sedia nikmat paling gede rupanya nikmat iman bina apa Islam. Mestinya kan serah perlu lemes, serah perlu susah baru rati duit lemes jadi ini nikmat paling gede, kayak cek lemes. Sampai tak takoi pangeran reso jawab. Ya takoi. Nikmat paling gede apa? Iman Gusti. Cara ana liyane ra apa-apa, ora apa-apa. Bareng gak dhuwe. Apa? Semper. Semulane wong kudu istighfar ya, karena kita ini punya sekian kenaifan sing luar biasa. Muni iman tapi nak diuji rahasia. Semulane kula niku nganti saiki susah, ya susah ya seneng. Susah ini ku engko nang awak dhewe rung diuji. Seneng ini ku ya keliru ya lah Gusti. Kula nu sering ndonga pengiran ngeten, tapi sampeyan aja anut kula. Mumpun Gusti keliru lah, sing penting bener. Tapi wis pengiran tak sing paham ndonga kula. Semulane ra sambo amini. Mumpun Gusti keliru lah, sing penting bener. Maksudnya keliru lah ngeten Gusti masih kalau keliru lah caranya nyembah jenengan tetap nyembah jenengan bener jenengan pantas disembah maksudnya cara kalau salah ra Allah yang penting jenengan tetap pantas disembah cara kalau salah ra Allah mergo Allah niku kalian kekasih iku ora nuntut cara sing bener asal pas rontok jadab jadab iku ya rada saenake dhewe mergo ana wong iku wiridan ngeten ya Allah Bok kalau mau pergi itu bilang ke saya. Engkau tak tata no sepatu ini jenengan. Bok kalau mau pergi itu bilang saya. Nanti tak carikan kuda terbaik. Nanti saya hias terbaik. Terus teng cerita niku Nabi Isa itu liwat. Kila Nabi Musa. Tapi teng riwayat-riwayat itu Nabi Isa. Nabi Isa rak Nabi paling rangamu. Aniku akhirnya ngamuk. Sekamane ngamuk. Rumah samu pangeran koyok kue butuh kuda butuh sepatu. Dimaki-maki bek Nabi Isa. Jadi orang desa wawo ya Nabi Allah, kalau buatan niat ngoten kalau itu sangat senengnya pangeran, bayangnya pokoknya kalau urusi, kalau rumah jadi ini sangat senengnya pangeran, apa yang diurusi apa yang di rumah
Ini rumah. Ternyata Allah itu menegur Nabi Isa. Gila Nabi Musa. Ojo kok amuk wong iku. Aku seneng roh carane muji aku ngene. Ben wong muji aku sesuai cara pandang dia terhadap aku dhewe. Mane ojo kok nut tapi kowe kudu nampa ilmu ku iki. Ojo kok nut. Tapi kowe aja darane ilmu iku ora ono. Wong ora ngaji kitab iku aku wis ngaji. Wong kok sombong, wong ora ngaji kok bantah sing. Ilmu itu ya ono bener ya, senajan to salah. Mergo wong bronto, wong bronto wanane salah. Ayo jajal, kabeh kiai ora dosa gedhe nak nuruti ilmu hakikat. Aku tak rewangi ini iki bela-belane agamane Allah. Agamane Allah iku ada bu bela-belane lho apa wong Allah iku pangeran ada bu bela-belane. Apa-apa butuh pembelaan. Tapi pangeran piyambak niku sebagai zat yang tidak semenang-menang. Nak ngistilano dhati, itu rumah ada tenan. Awas kena salah paham, rokok tenan. Nak ngistilano dhati, itu Allah ngeten. Intuk ridu woha kordon fasal. Allah harap jadi makhlul baik. Makhlul baik itu obyek tas obyek. Obyek. Allah ngistilano dhati, kue nak ngutangi Allah. Ayo, intuk ridu maknanya Allah. Kue nak ngutangi Allah kordon hasanah. Ya Allah kok buta utangam, sing diutang akeh ya kue. Tapi tiap wong nyumbang masjid istilah Allah intan suruh woha kowe nak nulungi Allah ya Allah nulungi kowe. Apa terus wong sing ngomong ngono ku salah? Pangeran apa lemah sehingga butuh pertolongan? Pangeran apa wis kere sehingga butuh utangan? Ora ana ngono jare Imam Ghazali jare wis pokoke nak masalah omongane wong isek wong mahabbah ora ana ngono-ngono nan pokoke ngono. Mulane nak ndonga koyo aku Gusti mpun salah Allah pokoke bener. Mohon ini mesti bener, salah lah. Maksudnya kue nyembah pangeran salah lah, tetap bener. Wong perkara ini kue nyembah dat sing perlu di senajan to caramu. Nah, ya sopo sing sujud bener nih gini. Ara ono, tapi tetap bener wong sing buat sujudi pangeran. Meskipun cara nih salah. Orang cara nih salah pi, kue bareng dulu imam mis sujud. Sebelum sujud, tambah lo sujud. Jadi ini gue jurang eling pangeran. So, ayo sopo sing sholat raweh eling pangeran. Modele delok imame. Bareng imame sujud. Bareng sujud. Bareng sujude wis suwi. Mergo nyongkon imame ru sujud bareng dene delok asem wis kabeh. Wong sujud kok ketun. Wah asem. Aku wis kadung sujud suwi dibeli imame wis. Lha iku wong sujud ning pangeran kok ketun. Iku dosa gedhe ta dosa cilik. Tapi pangeran yo maklumi wong cah elek ngene di barno ngono wae. Mulane wong aja kaya kiai, aja kaya ulama. Ulama mbek kiai tetep ana salah wong trimo manungsa. Kadang darani sujud tuh narang ini rasa, salat narang ini rasa. Tapi yo ana ulama sing sak dhuwure ulama. Wong nyembah pangeran kok rasa, kliru Allah yo tetep sah. Wong nyembah kok rasa. Mulane kula nu ngaji kita mahali, cak sarang kata sing ngaji kula wonten cak selawi ngaji kita mahali. Kita mahali ku kitab ulama sing sesa dhuwure ulama, dadi ulama e ulama. Sing iku yo nak guyonan ngono. Sampeyan saiki tak bedheki. Ana wong sujud sikile siji rontok diangkat sah ora? Jam mesti mung ora sah mesti. Apa ora kelakuane mesti ora. Kok syarat sujud ku pitung anggota, gathuk, tangan loro, dengkul loro, lapan. Wong nak cara kiai sing fanatik gak dipetek wae. Rasa. Macam-macam lah. Aku rasa mbok feki aku suwene feki. Feki emang sama ogar. Oke, wis sepakat Mas. Sujud iku anggota pitu. Kowe nak sujud ngono. Pas ngimami tok wis dhewean. Ben nak ngimami dipetek nek ngomong ora. Kok didelok wong akeh. Wis. Berarti sujud tem nak ngono sah. Misalnya rapat ini ngono sah dong, tidak jawab ya. Kak loh, nah rapat ini ngono itu rasa cara feke. Misalnya jengkat sikile sito atau tangannya sito rapat isa. Saya kena diwalik, ngerti gak diwalik? Ono wong sujud ngono, batu edok, keramik. Terus sikile diangkat sito, tangannya diangkat sito, sujudnya yang berholo, sah murtate to. Sah, sah dengan meyakinkan. Lha iya digo murtad sah kok digo pangeran.
Faham tak maksudnya? Gampang dimurtad sampai besok. Lah iya mulane wong iku ngaji ben ro. Cek angel ya gumo digo murtad gampang kok digo. Takorup. Mulane ana ulama sing ngendikan umir tu Anas juda ala sabati agumen iku maknane ideale sujud iku ngono. Tapi nek ora ngono ya terus darani. Ora. Ana ulama sing darani iku syarat. Sak ana sing darani iku syarat afdol. Paham ya? Paham ora mesti cocok kok pengane. Mergo nek sing kliru ruhin ora apa-apa ruhin wis tak utuk wong difatwani dene ra ngandel. Namung sapa kan wong anteng jenggoten terus omongan hati-hati. Iku sekali ilmune kliru iku menyesatkan. Mergo napa orang tuh cenderung percaya, napa cenderung? Lan sekali ana wong khusuk kok fatwane kliru paling bahaya kanggo agama. Disebut fasadun kabirun alimun mutahatiku wa akbaru minhu jahilun. Nah, saiki sampean tak bedheki. Allah itu zat yang paling kuasa. Ngistilahno zate yo intan suruwaha kowe nak nulungi Allah. Apa iso mbok mabuk nak ngene iku kalimat sing salah. Wong apa kok butuh pertolongan. Yo ora ono ngono-ngono nan prasane wong seneng kepengin nulungi. Apa ora iso mbok semprit. Mletemu lho apa mbok tulungi, apa pangeran sih mbok. Yo ora ono ngono, pokoke wong seneng iku misale kowe seneng. Hidup Nabi Muhammad, hidup Maulid. Awak dhewe kudu bela nabi, nek ora wis bahaya. Wong kowe kok bela nabi. Wong nabi wis dilindungi. Tapi perasaane wong seneng ya kepingine. Bela. Ya ora usah mbok takonno. Ungkapane wong seneng ora ana hukume jare Imam Nawawi ben sak uni-unine. Misale Mustafa seneng bojone, dia seneng kowe. Mergane apa, Mas? Mergane kowe ayu. Kan gak iso dimakum. Berarti kowe aku nak wis elek sok ben kowe gedeng aku. Ya ora ana ngono. Wong senenge omongan luweh, wis ra mabum-mabuman. Sekali dimakum kan fatal. Mergo kowe ayu, Dik. Wong berarti aku sok ben elek. Kowe ra seneng. Yo yo ketok. Lha iku paling angel ning gone bab mulane ihya iku ana jenenge kita busauki wal wujdan. Bab omongane wong bronto ning pangeran. Nggih, bab omongane wong bronto iku ora ana hukume. Tapi kira ora usah jajal-jajal tak njadab ku buta wali. Nek ora wali jenenge gendeng paham nggih. Paham nggih? Misale aku ndonga kliru wong darani jajab, lan aku kowe darani goblok. Mulane ada ora mergo wong mesti salah. Paham? Wiridan tertinggi jari Nabi itu mau ngene dok. Ilahi anta-anta wa ana-ana. Itu maknanya dia saja. Ilahi ana-ana ya anta anta. Ilahi ana-ana. Mereka harus kebingungan. Ngeredak saya hubungannya dia ini. Pengiran harus kebingungan. Akhirnya nak wiridan. Ya Allah kulo ge kulo. Jenengan ge jenengan. Kulo ge kulo. Jenengan ge jenengan. Kulo ge kulo. Jenengan ge jenengan. Ayo jadi wiridan ini masjid. Nara dobrak. Padahal itu hadis sohkai. Delok nih sohkai muslim. Bab kabuli taubat. Ibnu Hisham itu ilahi anak-anak anta-anta ilahi anak-anak anta-anta. Tapi kok omongannya wong isek, wong sing berarti. Mulane Quran itu ya ono bamenan jari Imam Sawi sing arai jalalen wa hadza min tanazzulatil maula al-karim. Ketika Allah mengistilahkan dirinya butuh dihutangi, butuh ditolong, itu bukti nek Allah mulang adab ning kita, seakan-akan Allah butuh kita. Padahal kita yakin Allah ghaniyun hamid. Tapi Allah saking sopane seakan-akan butuh ke kita. Padha kita saking senenge ning pangeran seakan-akan kita siap membantu pangeran. Padahal kita yakin Allah ora butuh bantu. Mulane wong jo ngaji fikih tok, mulane wong iku ya wajib anut ulama, tapi nak ulama darani sholatnya wong awam rasa ke sujudnya radi petek ya nak lah semuanya kok sepati anut ulama. Anut ulama sing rontok ngawur sidik-sidik wong rontok bener roh sing muni sah, mau tinggu murtad, sah kok tinggu tak korup ngeras ya janut aku waktu itu raison rano kaya aku pokoknya gak ada batasan dan kiai. Pokoknya jadi Gus Bang ini, lah dari apa? Mbak Rano. Walau aku bolak balik di tako itu yang ngoten itu. Perkara ini aku muni anut Gus Bang, balik nerang no raiso ya, perono kan? Nah ini kita menerok sama ini anut aku, mau nak pas nerang no?
paham ya, lakoi. Pokoknya jadi Gus Pak sholat wong awam apik. Tapi ora sah perkarane matane Fatihah iku lahen. Sujude ora dipetek. Cara aku rasa. Ya wis mung cara kowe ora cara pangeran. Ini cara kowe ora cara ndo. Mulane ana ulama, ana wali, kadang ya ditegur pangeran. Apa ana ulama terus dibenero pangeran terus ya ora. Kaya Nabi Isa ditegur pangeran tentang nyalahno tukang sepatu sing apik, nyiapno sepatu. Nabi Muhammad ya tahu ditegur pangeran mergo duwe teori sambutan ning gone tokoh-tokoh Quraisy mengabdikan Abdullah bin Ummi Maktum terus jadi sebab nuzul abasa wa tawalla anjaula. Mulane kadang kula ora nutu ulama ora krana wani mboten. Ana fatwa-fatwa ulama sing kadang kita iku ora pati srek dalam konteks Jawa, dalam konteks Indonesia. Saya bisa gini ya karena dididik bapak, dididik Mbah Mun, dididik guru-guru kula. Nah, jadi bapaknya. Ya iya, kifeke oleh kecangkeman. Wong abangan ra tau salat, bareng ditobatno kiai gelem salat. Salat pertama langsung gak disahno perkarane ora tumak. Ora rasane nyolat to ngabangan wangel ora karuan. Dene karek muni. Ati kok atos nganti ngono jare bapak. Lah ya dalam hal seperti ini nurani kita berontak. Mosok wong abangan ra tau salat, salat pertama langsung dihukumi. Susah apa sih menengahe rasa kecangkeman lho. Lah tapi kowe ngesano salate terus berarti kowe ya ki goblok kok salate ra bener kok mbok bener mbok baro terus. Lah sing bener piye jare kok kurang ketakel. Lah sing bener seperti Pak. Susah menengahe opo wis menengahe. Tak takoni. Mbah ya bener salate bener to ora? Ya salat kuwi apik. Mboten salate tiyang niku sah to ora? Salat kok barang apik kok mbok soal. Bapak kok barang apik kok mbok soal. Wong salat kuwi barang apik kok mbok. Zaman Nabi Sugeng istilahnya orang kok rasa sholatnya didandani, sholatnya dibener. No, tapi gak cuma rasa. Ya umur tahu sholat selawasi puluhan tahun baru sholat pertama. Kenangan ya Mbak Arani. Ras. Mana bener Imam Syafi'i? Imam Syafi'i es presiden fakih. Nak komentar yang fakih. Wahada kosin lam yadu kol buru tu kok. Kalau wapal nanti mana Imam Syafi'i? Rumah no tenang. Imam Syafi'i itu ngendikan itu. Fatihan wa sufiyan fakun laisa wahida fa inni wa haqqu wahi iyaka ansahu fa hadha qasin lam yadhuq qalbuhu tuqa wa hadha jahulun kaifa dul jahli ansahu ki dadi wong aja milih salah sito kowe ora oleh dadi wong sufi tok ya ora oleh dadi wong fekih tok nek dadi wong fekih tok atimu atos karane mau ana wong takluan lagi salat salate darani ora salah ya wong sungkem ning pangeran sujud kok darani rasa. Lah niku nak diwalik bahasane ra. Oh, sujud ning pangeran ku rasa. Wani wong fikih tak tantang. Ayo sapa sing ahli fikih? Ana wong awam salat rubuh gedang gak tumaknina gak apa. Salate rasa, Gus. Mergo sujute ku sikile diangkat. Wis tak jawab. Sujud iku sungkem ning sapa? Ning pangeran. Ana sungkem ning pangeran rasa. Sing sah sungkem ning kowe. Wani dene. Orang aku syaratnya saya sujud sih ditompok apa itu kudung ini, kudung ini. Lagi kenal pangeran ada terus gawe. Sing bener orang ono, wong latihan itu bebas. Naik lomba itu bener tapi bener. Wong selate latihan kok langsung. Fahada qasin lam yadzuq qalbuhu tuqa. Terus dawe Imam Syafi'i, wa hadza jahulun kaifa dul jahliyan sapa sing wong sufi ku gobloke ra karuan piye wong goblok kok mimpin ya ora oleh misale sufi takoki salate sah to ora sah lho wong salat kok ora nggo aturan wong nabi ngendikan sallu kama ra'aitu muni usolli nek salat kudu niru aku lan jadi Imam Syafi'i aja geman dadi sufi tok aja geman dadi wong fekih tok sekali dadi wong alim kudu langsung dobel ya fakih ya sufi. Kalau sampean itu bener, dia orang fakih, langsung itu. Iku malah jos, iku maksudnya iku. Wes bener, iku. Penting aja milih. Salah sih. Nah orang kabeh, nggak masalah. Paham ya? Jadi wes bener, pilihan wes bener. Jadi orang melok, sing kena dikritik semua. Imam Sinten. Mergo yo ngono. Sujud sing ora sah iku nak digo murtad iku. Jadi gue murtad sah, kalau juga tak korup ilah Allah. Oras. Lain wong kudu ngaji, ya. Jadi ulama, bek wali wajib bono.
Tapi kadang-kadang kita ninggal dawuh ulama, tapi ora krana gedhe, anut ulama sing luweh rojak, luweh arep-arep ning pengira. Mergo kadang fikih Rasulullah ya fikih model ngene. Kalau bisa memberikan beberapa contoh, tapi sama nalar anda tak boleh. Cuma ngurungkan ilmuku, nak bantah kualat dunia akhirat. Tak jamin kualat. Orang kerana kalau malah tinjan, kau sarap tenang. Ada orang yang pegawainya ku nyolong. Terus pamit Nabi, ape Islam, tapi tetap boleh nyolong. Tapi jadi Nabi, orang muni nyolong halal ya orang. Tapi dia sholat tujuhnya, dia sholat. Tapi kalau dengan nyolong itu raiso, Nabi mentul. Barang mau ngiri, sahabat harus yang protes. Ya Rasulullah, kenapa engkau biarkan dia tetap boleh nyolong? Jawab Nabi, sayang hahu mayakul. Engkau anggar sering sholat tak mendo-mendo dewe songko nyolong. Ono sahabat medit, calon-calon sahabat medit. Ya Rasulullah, saya ini gelem Islam. Tapi kalau rasa neng Islam, gue sitok zakat, zakat gue sodako. Kalau niku medit, mereka boleh dua, gue anggar jadi kon. Kurang, kok penak deh. Nabi ketika nih serapopo medit, sementing dia sholat. Terus sahabat yang protes, ya menurut sahabatnya kok ngurukin Mustafa-Mustafa, gak senangnya protes. Ya Rasulullah, bagaimana mungkin orang itu kau biarkan tidak zakat. Dari Nabi, kau nak wis Islam maklum mau diwe. Ya semuanya perang, perang itu bertaruh nyawa. Buatan kurang kalau nak perang, dari Nabi ya sementing gak Islam. Dari Nabi, terus anu sahabat, bagi, ya Rasulullah biasanya jenang wajib no jihad, kok ini buatan wajib no. Kau nak wis Islam suwi, senang Islam rak jihad. Podo, wong sing ra iso sholat, terus sholat pertama rasa bener no. Engko andro kanca-kancane gak angkat sikile ra gak diangkat dhewe. Maksudnya aku sebagai wong alim ngiasno ngono, paham ta maksudku? Paham ge? Engko angger kon jamaah terus, liyane kok gak ngangkat sikil, sesuai ra sikile ora diangkat dhewe. Timbang kok lara pertama langsung gak sido. Sholat. Itu jadi termasuk kearifan Nabi, kabeh ora spontan, ora bareng. Nah kita ini memaksakan Islam pertama langsung bener sholatnya, bener zakatnya, bener. Wong kowe dhewe sing kiai bener sithik-sithik, wong liya kok langsung. Jadi pentingnya ngaji itu terus wong kudu ngerti kabeh iku proses. Ya kabeh napa? Proses. Neng awal Islam niku Nabi Allah nate ngembarno hukume khamr. Orang ala lo ya, ngembarno hukume khamr. Iku nggone ayat wa min samaratin nakhiri wal a'nabi tattakhizuna minhu sakaron. Termasuk nikmate anggur adalah kenek nggo sakaron. Sakaron apa? Sakaron apa? Mendem. Mergo dhisik iku awal Islam wong gersumpek kok gak ngombe anggur ireng yo ngeluh. Ya rugen mugo ora ngawaji mun ya rontok. Genti rokok niku mergo. Mulane kula ngaramno rokok ora wani, perkara niku gentine no. Gentine aku. Ya padha pinter aku songo. Dadi tattakhizuna minhu sakar. Rumono nggih wa min samaratin nakhili wal a'nabi tattakhizuna minhu sakar. Wes. Barang wong Islam mulai perang niku durung ngono lho. Masalah kula gurune jenengan tapi ora usah ngono. Tapi kudu paham. Barang wong Islam perang wis sing wong kafir ngombe arak kuwedele ra karuan, sing wong Islam mau ngombe banyu putih wedi mati. wong gendeng iso wong waras. Wah ya lara. Akhir sahabat-sahabat. Wah awak dhewe nek ora nduk ra nyabu ra kendel. Tapi aja kliru lho. Wis pokoke aku cerita, mulane aja durung ngono. Ya akhirnya rontok ngeflek wonder jadi kira pati sadar ya rakabe sahabat sih rugen nih gue maksudnya sih rontok nih gue sih nah sahabat papan atas gue seorang ngono akhirnya masalah khamr pangeran ngendikan ulfihi ma'ifmu gabir tapi wa manafi'u manafi' linnas itu contohnya orang kok ngelalek utang buat tenak perang itu terus kendel perkara ini rontok perkara ini musuhnya gue udah mabuk wonder ini waras wedi. Akhirnya sahabat sing karo kreasi. Ayo rondo ayo. Ayo. Lah iku pas iku pangeran urung ngaramno. Mulane khamr iku jare ape ahli tarikh. Khamr iku hukum sing diharamno bertahap. Pertama dibarno. Aja muni salah lo ya, awas kena muni salah kutip. Kadang-kadang santri kula salah kutip. Cara Gus Bu awal Islam khamr halal goblok. Gak diharamno, dibarno lho di.
Dijarno maknane di halalno atau dibarno? Dijarno. Maksudnya ora dikomentari. Pertama dikomentari fihi ma ismum kabir. Tapi jek dikomentari wa manafi'u linnas wa ismuhu ma akbaru minna. Iku ana sahabat sing karo rugen-rugen iku terus nape perang. Zadzala sial kan. Ana sing mati. Di mati mut iki. Bareng mati turun ayat khamr haram. Terus sahabat yo takut. Niku rugen minum Rasulullah. Tapi di perang. Niku hukume sepundi? Wis kadung Rasul. Wis ning wetenge pas mati nggih wonten. Sama nak takut ya jujur. Pas mati teng wetenge nggih tesih wonten arake. Tapi dereng jenengan umumno nak arah. Akhirnya pangeran dibelani rugen. Cak kriting dibelani. Disebut laisa 'alal ladzina amanu wa 'amilus shalihati junahun fima ta'im. Ora apa-apa wis kadung. Apa meneh motive kendel mah. Jadi tahu ana nginum arak dibela pangeran. Tapi matine mergo perang ora oplosan, paham nggih. Dadi ku matine mergo napa? Ngombene sithik jek sadar. Mangane jek iso perang gen nak kakean kan. Dadi sak kelompok rugi wis pinter. Sithik wae lho yo, kowe nggo kendel tok yo dadi. Dadi mulane wong iku ngaji ben ro. Dadi wong aja kusuk tok. Mulane nak sufi tok goblok. Poketo ati atos nak ora kabeh jos milih ora kabeh pokoke dari musafiu fatihan wa sufian fakun laisa wa hita ojo geman dadi salah sitok pilihane yo fakih yo sufi utawa yo ora fakih ora sufi paham ya? Itu yang enggak termasuk yang dikritik Imam Sinten milih ndi milih fakih sufi wala fatihah wala sufi lawala la ilaha illa wala ilaha nobo. Jadi wong kudu ngaji. Mulane dhisik tau ngalami wong kafir kendel mergo rondok nyabu, sing wong Islam wedi mergo waras. Mulane kul fihi ma ismun kabiru wa manafi'u. Terus wa ismu huma akbaru. Bareng Islam wis stabil, khamr diharamno, nak ape salat tok. Engko nak wis suwi oleh. Jadi jam itu udah ngeflay rugen, jam itu jam malu ngeflay. Engko setengah rolas sampai duhur. Gak, mungkin disebut la takrohu sholat wa antum sukaro. Jadi orang gemak, orang oleh minum nak mendekati waktu sholat. Nak ada kok sholat? Oleh. Bareng ono ono sahabat bar nyabu, mergo nyabu ini jam itu jam malu. Setengah rolas sis mari kan, tapi efeknya ijek. Maghrib efeknya ijek terus ngimami ku masyhur kuliah jual kafirun abudu ma tak butun wa antum abudu na ma'bud pakmu me bingung piye wah abudu ma tak butun hei wong kafir aku yang nyembah sing mbok sembah sekolo ke yang nyembah sing tak sembah awur-awuran nih wah iki terus akhirnya Rasulullah pirsol iku piye kok ono imam model bodoh akhirnya saya diramar matur ya Rasulullah ini kalau keharamnya enggak jelas maksudnya nak haramnya ngeper ini akibatnya masalah terus akhirnya lagi ono fal antum muntar wes saiki haram to haram to lah nganti saiki mengane kira oleh istihad meneh mergo nganti saiki yo kan yo lagi nak sumpek wis rokokan ae ra oleh jajal yo terus kuwi dalil wa mana fi ulin nas ora oleh wis iku wis bar cerita iku wis napa wis cuma dari pelajaran ini kira mulane nek ana wong takluan gelem salat cek sujude salah lah ya sahno Qur'ane salah lah ya sah wis menengae manane ngesano iku menengae ambek dalan didan ya aja langsung pertama sendak kepe mbok toto sujud ora bener mbok blesno ben nemplek babi kurang nekan iki kurang sering roh kiai fakir mana nak muridnya sholat itu jelas kau guri segak macet duduk is wah patah nama kalau kecil itu sebeli ngerti anak berat dalam kalau mulai alit itu pikiran kau sederhana mau sok pangeran keren kau ustadku nunggu hari ini mulai kalau mulai cilik itu para pangeran jadi protes mau sok pangeran keren kau apa ustad sebut pangeran wapi kau ustad kau mulai cilik keyakinan kau terus keterusan nganti saat ini akhirnya gitu tinggal tadi keterusan saking khusnudzan bubek pangeran keterusannya tadi
Kalau sering diprotes gaya-gaya fakir, tapi kayak ngerti kulo, ya rada mikir, kulo nunggu setengah apal, ya, takbir fakir. Maksud kulo ngeten ya. Nak sing perlu radisano, ya radisano kayak mungkin harus mondok suwi, tahu jadi kiai, macam-macam seleren, kiai nang macam-macam. Tapi nak sholat rasa, aku bangku ini harus tahu sering tahu siapa kok sholatin apa. Di jalan rukun kok sujud ramancat, oh tak kudok tenang. Harus kiai, harus tahu siapa, juga sujud ya kok. Orang mancat, nomor duit pinter kok sujud rapi pinter. Sering pidato orang nomor duit pinter masuk sujud. Pinter, itu mesti pangeran ratrimo. Biye, diuripi Islam kok kelakuan yang ngono. Tapi nak wong awang ya. Pun gerung ngono gitu. Di ayat ini medeni kita. Apa wong nabes iman, ngeroso iman. Iku terus ora diuji. Artinya iman itu diuji. Iku mau munamunin untuk iman nikmat terbesar bareng ra di duit jebule lem. Iku jangan-jangan kita salah dalam hal ini. Tapi kita wari solusine. Rungokno tenan, tak ijazahi. Abdul bin Mas'ud itu jenis sahabat yang sangat-sangat ketat. Nggih sinten namine? Abdul bin Mas'ud. Nah, tengene ilmu sahabat disebut Ibni Ummi Abdin nggih gelare sinten? Ibni Ummi Abdin. Niku saking ati-ati ndekne kok takok ruhin. Hen pe mukmin tak kafir. Ana mukminun. Aku yo wong mukmin. Duwamu wae Abdul bin Mas'ud. In kulta anta mukmin fa anta kulta anta min ahlil jannah. Niku masyhur. Kowe nak ngaku mukmin berarti padha karo kowe mengklaim bahwa diri Anda sudah min ahlil jannah. Mergo kabeh mukmin mesti fil jannah. Kowe tak kabur. Wong kowe ra mesti iso ben husnul khotimah kok muni. Ayo jawab ana mukminun insyaallah. Sehingga kabeh murid Ibnu Mas'ud ketakoki, "Kowe mukmin? Mukmin insyaallah." Wis dadi geratan napa? Insyaallah. Itu begitu tuh. Suatu saat Abdul bin Mas'ud ini kena nyuwun sewu ya, kena sahabat yang lugu. Lugu ya lugu. Ketika dididik Abdul bin Mas'ud, kamu jangan pernah bilang mengatakan ana mukminun haqqan, tapi harus ana mukminun insyaallah. Terus sahabat ini bilang, sahabat lugu enggak sahabat besar yang populer. Ya sahibah Rasulillah, hadhihi zallatun minka. Kulo mesti apal rapi. Hadhihi zallatun minka. Ini kesalahan fatwa Anda. Aku nang kaget. Ngono wong tak kandhani kok. Banta. Terus meneh ngene. Wa halil iman illa antuk mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Jenenge iman pangeran dadi pangeran kok wis permanen. Cek aku swarga, cek ra neraka, nriman mek pangeran ayo bener. Wong pancen pangeran rugi mani kok ana syaratnya aku swarga tan neraka. Kuwi lho mboten penting. Mangis Abdul bin Mas'ud. Sudah tua iki sih. Semenjak itu beliau menghentikan gerakan anak mukmin. Artinya gini loh, saya ini sampai tak beda. Umpomo malaikat Jibril ngandani aku bah, aku ahli neraka. Apa terus tak batal aku menilai ilah itu? Tidak, sampai jawab saja. Tidak bisa. Paribasannya malaikat Jibril mungkar nakir darani bah, aku ahli neraka. Terus aku rasa nyembah pangeran. Mesti malaikat Jibril, oh, tidak gitu maksudnya. Mesti. Karena Allah pangeran itu kebenaran sejati. Allah perlu disembah ya kebenaran sejati. Allah perlu disujudi ya kebenaran. Itu tidak bisa batal dengan nasib kita, misalnya kita min ahlin. Nah. Faham enggak maksudnya? Mulane wong nek sembah pangeran wis nyembah senane kok mikir awake dhewe. Sujud bareng sujud ngono. Mun tak rewangi ngeten nang kula jebule mlebu. Wong Islam amatir. Berarti mengkonvensi sujud ambek kepentingan diri. Nah, mulane kula wau marahi nak wiridan Gusti, salah ra Allah, sing penting ben. Mulane kula nak ndonga sering ngoten, ya Allah, iman kula salah lampun, salat kula salah lampun, sing penting wong sujud teng jenengan mesti bener, wong jenengan pancen pantes di sujud. Mpun, amal kula jenengan ra tampa lah, sing penting pantes tiyang urip lho khidmat teng jenengan. Mula ngaji, salat, zakat, pancen jenengan pantes dikhidmati, pantes dipilo-pilo. Soal kula mbun rata gampang kok Gusti urusan kula, enggak mengganggu derajat jenengan. Nah, ini wiridan itu ya, salah ya lah, tapi yang penting benar. Ini itu jenis makom tertentu, ini itu jenis makom isya. Malah ini Sayyidah Aisyah, Rabi Adawiyah itu. Rabi Adawiyah malah parah meneh. Luwe parah di bangku lo, kalau ada cek ape, gelem mulang, gelem ketunan, cek ape lah cek. Cek waras lah, ini cek roh, uang lo kan cek roh, nanti dengan cek roh. Rabi Adawiyah marah parah meneh. Di nak dalu itu gawa gelas sak cingkir, gelas, ya gelas-gelas tenan. Ambe gawa obor. Ambe jadi roh kan, mereka mesti darani gendeng, darani jarak.
Ya Rabbiah, kenapa kamu bawa obor sama gelas? Akan kubakar surga dan kupadamkan apa? Neraka. Mbiye wong sak gelas kok bebo. Kenapa ya Rabbiah? Jika saya terlintas bahwa saya menyembah Tuhan karena ingin masuk surga, akan kubakar surga. Dan kalau saya takut neraka, akan kupadamkan neraka. Ya Allah, jika saya menyembah Engkau karena takut neraka, besarkan tubuh Robi Adawiyah sehingga neraka hanya untuk saya, lainnya tidak cukup nang lebih neraka. Piye jajan? Nak panjen kula nyembah jenengan demi golek swarga. Swarga obong sak niki Gusti ben kula ora iso mlebu swarga. Mergo nyembah pangeran kebenaran sejati sing ora iso dikompensasekno dengan kondisi kita apapun. Mulane kabeh ulama iku jarang ngelingno suul khotimah. Mergo nak wong dielingno suul khotimah kadang nyembah pangeran iku ora nduk rugi. Tak rewangi ngeten Gusti jebule nang kok suul. Mulane khas ulama iku jarang do bakas napa suul khotimah. Faham ta Mas? Faham tenan to ora? Mari kula suwun bakas suul khotimah yo arang-arang wae. Piye-piye kita nyembah iku mesti ben. Soal kowe di kekhawatiran sebagai manusa. Jangan-jangan saat suul khotimah langsung donga, "Allahumma inni a'udzubika min suil fitnah." Tapi ora usah dijiwa. Paham iki ora maksud. Ya mulane iki jenenge ngaji, mulane ilmu permanen, mulane terus Abdul bin Abdul sumpah ngombe wong. Ya Abdul bin Kumulani jari Imam Ghazali orang no wong insaf kaya Abdul bin Mas'ud. Terus tiang ini suwader tenan. Lho nggih misale sampean saiki tak bedheki ngeten. Ruhin tak bedheki. Hen, jawab kene iki tak praktekno. Dhuwit sak miliar dhuwit sak juta iku akeh ndi? Akeh sak miliar. Yakin? Terus kowe mrene kene. Kowe kan gak iso mrene kene. Dhuwit sak miliar dhuwit sak juta ruhin cek pinter toh jawab kira akeh ndi kuwi? Akeh sak miliar. Kowe ora iso mrene kene. Gunanya apa? Gus rohtok arah duit. Dalam hal keseharian saja kita ditakoi duit 1 miliar ke 1 juta kehdi. Mesti kita jawab. Meskipun kita tidak punya uang 1 juta, ya duit 1 miliar. Karena akal kita akan tersinggung kalau kita bilang akeh sak. Sama, kita nyembah Allah, pokoknya Allah itu pangeran, pantes disembah. Kita enggak urusan apa kita untung, apa kita rugi. Kayak gue muni 2 tambah 2, 4. Padahal enggak mesti mendapat hadiah, karena 2 tambah 2, 4 adalah kebenaran sejati. Nah, itu disebut kauluhul haq. Nah, suwani nyembah pangeran yo eling nek Allah iku hak. Hak iku sing barang meski bener. Lah kadang wong nyembah pangeran wedi nasibe dhewe suul khotimah tu husnul iku jenenge mikir hadun. Lah ana soal ke protes, tapi wong kan oleh kuwatir, Gus. Lho nek aku kuwatir langsung jalo wong pangeran apian. Gusti kula kuwatir suul khotimah. Mun kula nyuwun supados husnul wes bariku nyembah meneh, nak nganti kue was-was terus berarti kue diridu setan. Utawa kancane setan. Mbok suwe-suwe ya kue iku setan. Paham ya? Wong nyembah pangeran kok di analisis. Untung rugi? Rugi. Semenjak iku ra ono gerakan ana mukminun insyaallah. Mulane kita kok emos, kowe mukmin to ora? Mukmin. Susah pe serasa apa? Iku paling angel. Artinya ngene, kita nak ismuni iman yo diuji mbek pangeran. Tapi senajan to diuji kita ora lulus lah, tetep sujud kita iku bener. Mergo kita nyujudi zat sing hak. Mulane kula nu yakin wis tak Gusti bahak niki mboten lulus lah ibadah teng jenengan. Tapi ibadah teng jenengan mesti bener mergo jenengan pantes disujudi, pantes diibadah. Faham lho maksud. Mun yakin nggih. Nah, mulane kauluhul hak. Mulane warka'u ma'ar oke, sekon rukuk ya rukuk, rasa mikir ditompo tau cangkeman. Sujud ya sujud, terus mikir ketompo tau ora apa? Mulane kula sujud tak gawe gampang. Kula makmum rukun ya tau, Mustafa ya tak padha terus imame rasa mergo raine kok ISIS ya ora rapi. Nak saya rukun, wah imame liberal. Ya ora ngono wis ora kepikiran. Wis pokoke anggar sujud ya apik. Imame sujud ya melok napa? Sujud nak kesuwen ya mau kepeket. Sujud kok napa? Mun anjenengan ngantur kula. Wae kula suwun seneng pangeran sing tenanan nggih. Nek sampean muni siji tambah siji loro, padahal ana sing bayar. Mosok sujud mesti bener sampean ket. Mun kula suwun, kena sampean pengen seneng pangeran tenan, wis ora usah wedi suul khotimah, ora usah wedi neraka. Ciri utama sing seneng pangeran ku Allah takhofu wala tahzanu ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wala hum yahzanu. Nek wali tenan yo ora diwedi ora duwe susah. Ana wong sujud kok wedi ngono nang suul khotimah, ngono nang tetep ra ditampa pangeran. Berarti kecek di khauf
duwe su sama jenenge kaya nek sujud ya tur nuwun Gusti matur nuwun sanget kula suwun njenengan tetir sujud kok salam tek kok mung jenengan tetir kula napa malane Zainal Abidin Sayyid Ali Zainal Abidin nak salat sedina ping 1000 ping pirohen iku ora kok gara-gara niat 1000 mboten kula nate diceritani bapak ndek niku mau salat 2 rakaat bareng salat 2 rakaat ku nangis matur nuwun Gusti jenengan tetir kula salat bukti syukur kula ten jenengan jenengan nedir salat kula salat malih ora rakaat bareng salat malih ora rakaat matur nuwun Gusti jenengan nedir kula nambahi salat kula syukur salat meneh nanti akhirnya saya ora krasa kowe tau nglakoni iku imam lagi 6 wis ngro apa piye ngono lagi wis ngro kurang biru padhum kok abar ngono kok kok men dadi wali innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Karuan kula misalnya sholatnya rapati bener lewat jalur wali, lewat jalur ulama, lagi jalur apa itu? Jalur sabar kiri, rasa sabar. Suge lupa ya rasa suge. Ayo melihat jalur apa? Wali kan syaratnya lewat jalur ulama. Suge lupa, kiri sabar, melihat jalur timus. Di ulama rapal jalalen. Jalur fakir sabar ya rasa sabar. Gampang suge lupa. Tapi lupa yang suge zaman akhir paling sambil lihat yang di lupa nomo. 100 juta sekalian. Zaman Abu Bakar tidak sak miliar, tidak ada sak miliar tu baru manjung Nabi. Oh, nanti ngomongin zaman akhir. Oh, diusir bujune yakin. Abu Bakar di dunia tidak ada kape bagi manjung Nabi. Abu Bakar keluarga mau digali opo, kalau digali kali opo Allah wa Rasul. Wani ini. Mus, mencari bujum takut. Kamu semua kira di duit. Wis tak terobos, Pak. Ya sudah serah duit. Malah fitnah aslinya serah dua ya kamu faham ya, terus ini kalau suwon kita anut ilmu hakikat ya. Pokoknya fa'lam annahu la ilaha illallah jadi gue kudur roh nak kabeh itu hakikat itu nya la ilaha illallah wes mesti cek suwargo cek rokok pokoknya sementing la ilaha soal gue salah jadinya manusia ya wastafir lidam jadi fa'lam annahu la ilaha illallah wastafir lidam bikawalil mu'minan nah jadi gimana hubungan dengan pengirahan ngerti ya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wes kowe yakin kowe mesti bener. Wong iku kauluhul hak kalimatul haqqin aliyah nahya wa aliha nam. Terus kowe ning dosa misale hen. Gusti kula tapi nate sering delok nang prapatan wong blodor-blodor ngene terus astagfirullah. Bar iku kowe tunggu puniki profesional Gusti. Kalimat kau thayyibah lulus Gusti. Soal salah kula nggih astagfirullah. Sehingga jelas ukurannya jelas. Sing hak yo tetep hak, sing kepentingan kita di sepuro yo muni. Napa astagfirullah. Ojo dicampur aduk. Jenengan tarani pangeran, syaratnya nyepuro kula. Nak mboten nggih mboten lho ya neraka kok malah. Ngakoni pangeran jadi taklek. Paham iki maksud? Lani fa'lam annahu la ilaha illallah. Soal ana salah yo wastagfir lita. Gampang kok ajaran kula. Gampang banget. Wis gampang bener, mergo sesuai Quran hadis. Kowe yo bener mergo lugu mau yo ora sufi. Jadi Imam Shafi'i ngeritik sampean raiso. Saya kan tidak dua-duanya. Aha si bana ta nyongko sapa anasu menuso ayu troku yen to dimbarno sapa menuso ayaku. Krana yang wis nganto wis do ngucap sapa anas ae biko yen tegese kelan pengucape anas amanna iman kita. Menuso iku apa nyongko nak wis muni amanna wa hum khalite para menuso layuf tanuna ora diuji sapa anas ayu tabaru nate tegese ora diuji sapa anas. Bima kelan perkara ya tabayanu tetap bayan tak nih tak nama ya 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 tabayanu kan jadi jelas bi kelawan ma apa hakikatu imani apa hakikate imane anas jadi wong iku ojo geman ngeklaim nak dirine iku wis steril nek wis dijajal kok nang ruwet nazarat umuran apa iki kaulu ta'ala fi jamaah ing dalam jamaah amanu kang podo iman sapa jamaah tapi fa'adaru mongko ngarani hum ing jamaah sapa al musyrikun biro-biro musyrik. Dadi muni iman terus diuji mbek pangeran di takdir disiksa wong musyrik. Ya mane terus piye imane diuji? Ya kok sampean ini iki munamuni seneng nabi diuji. Munamuni seneng kiai diuji, munamuni seneng madrasah napa? Misale sampean seneng masjid, dalam ono imame ra nyenengno. Latihan khidmat masjid pengurus takmir malamin debat tukaran, nah, itu diuji kudu sabar. Kalau sering dilakukan itu sabar.
latihan seneng kiai dulu kiai ini gua main tukang ngongkon ya itu keselam ya semua butuh diuji butuh apa kayak pulang latihan kiai di umat kayak rugi ini butuh sabar butuh diuji pas latihan kiai pas murid sial ya harus butuh sabar ya semua walau kefatnan nalan teman-teman nguji yang sun Allah dina yang mengakai mingkau bihim sangking sedurungnya periode sahabat nah isti uji falai alamana maka bakal perso sopa Allah Aladina yang mengakai sodaku ngamu de bener sopa ladina fi iman ihim yang dalam imannya mengakai ilmah musyadat ini nyeksi Allah perso kelawan wis nyekseni tenan gus wujud Allah itu perso barang sing rong terjadi itu jenenge perso tok tapi nak barangnya sujud jenenge ilmah musyadat walai alamana lana sini bakal perso sopa wa ta'ala al-gadibi nak ingin singkoro kabeh fi dalam iman munamuni iman barang diuji di servis wong musyrik ternyata balik jadi musyrik berarti buat tenu am hasiba ana tanya engko sapa ladina wong akeh ya maluna kang padha nglakoni sapa ladina sayiat ing boro-boro ngamal elek ay syirkat ing sing ngamal elek wal ma'asiyah lan boro-boro ngamal maksiat ayas pikuna eng yen to iso nyelip iso ngalahno utawa iso nglolosno sapa wong akeh nang kito apa orang-orang yang berbuat kesalahan itu mengira bahwa mereka bisa lepas dari saya yufawituna tegese iso ngepotno sapa wong akeh nang kito mana nih ketika nih pangeran je, wong nakal-nakal, wong anti wani nakal. Apa mereka mengira lolos dari saya? Coba saya. Apa mereka lolos dari mengira lolos dari saya? Gak mungkin. Yufab itu. Nah, tegese soal lolos no, sopo ngake naik gitu. Falanan takima atau falanan takimu mengkoranya so kita minum sakit wong ngake. Saai kau elek banget bisa, tegese elek banget apa ma perkoro. Ayo lagi tegese perkoro. Ya kumu nakan gawe hukum sopo ngake hukum ma. Hukumu mutai hukum wong ngake ada ikila hukum. Di kulo suwon sangat ya, terus niki kulo suwon dan kulo gempon umur sampaian KTW seumur ni. Wah nak iman dinikmati guys. Wah kulo bi fadlillah, wah bi rahmati, wah bi dari karena kau faliyah rohku. Wah nak iman sing suwon nang. Sama ada usah mikir swargon rohkom pun. Niku gampang swargon rohkom. Saat ini pun dirobom robi adawiyah. Nerakane gempon tipek. Nerakane menobok tipek. Jadi robi adawiyah besarkan tubuh kami sehingga neraka hanya memuat tubuh saya. Dan siapapun gak bisa lagi masuk. Ya mergo ngoten niku nggih, wong iku kudu seneng pangeran. Seneng pangeran. Ya soal pangeran janjine kita mlebu swarga, nggih seneng janjine pangeran. Tapi iman kita kudu ikhlas. Janjine Allah mbok tafsiri saking apiane Allah Subhanahu wa taala. Kula bali dimale nggih, kula iman be Allah niku ikhlas. Tapi kita melok seneng nak dijanji ni pangeran lebih suarco. Tapi kita yakin janji ni Allah itu mergo Allah akian. Orang mergo iman kita. Nah iman kita mergo al hak manjen Allah pantas di pantas Allah di iman. Kamu sebut kalimat tu hakin alihanah ya walihanamu. Bagian aku walihanah. Tahlilan ini walihan tapi walihan terus alihanah ya walihanamu. Walianu pasti. Insya Allah minal aminin apa langsung minal aminin. Insya Allah ta'ala wa ta'ala. Nah, sebagian dia itu alianah ya, alianah mut babianu pasti. Allah sing ngurih wirid dene wali. Mosok. Apa mos kena pas mimpin tahlil itu? Alianah ya. Nah, ini Jawa Timur, babiha apa wali? Ana sing ngopi. Ngopi ale. Ngonane Rembang ngopi. Tapi yo keren kene lah alihana ya. Mergo dipimpin Ki Mustofa, Ki Pilihan. Ki Mustofa manane kene no. Di anak rukun no ge angin, rukun manane angin no. Lara jeneng lengkape Mas Rukin, wong sing diistirahatno pengiran. Mulane diistirahatno kok suka kok rezeki. Mas Rukin niku manane istirahat iku manane istirahat, nah Mas Rukin di istirahat mulanya ya rado di istirahat di tenan deh nah Mustafa itu pilihan, mulanya kalau mangkep gitu orang pilihan kan di Nabi Dok, saya ingin mulanya kalau tak anggap itu parah deh nih. Tapi ya oleh niatin diri itu apa ya ini niatnya apa, kalau protesnya niatnya apa kalau rasa senang kekasih Allah di saya ingin jadi kalau rasa terima nah iya kan di Nabi kan Mustafa wong sing dipilih pangeran. Kulo sange sering Nabi ra seneng nak Nabi napa? Bisa ini. Dadi kulo ya bener protes kulo. Mustafa ya bener. Tafa'ul kok gak oleh. Dadi Mustafa ya bener kulo. Bener.
sampean yo bener kok gak ngambil sikap. Jadi yo ora sufi, yo ora kafir. Yo ora sufi. Lah sing bener kawulane pangeran. Wah, pas iki mesti bener. Abdullah napa? Dikulo suwon sangat ya. Kulo niku sering tahajud, sering ibadah. Kulo sering nangis maca Quran. Nangis kulo niku Allah niku zat sing zahir sing jelas. Wong sering ngene sing makhluk wae tak arani panas. Artinya kulo nyifati sering ngene dengan sifat hakikat nak sering ngene iku panas. Sering ngene ya ora tau ngekeki duwe aku, ya ora tau mlebokno swarga. Iku wae tak sifati sesuai sifat permanene sering ngene iku. Aku nak darani banyu iku ya anyep. Lha makhluk wae tak sifati nganggo sifat sing sak mesti. Kok aku nyifati Allah ora nganggo sifat sak mesti. Aku ya tetap muni labul asmaul husna. Apa aku nak nyifati senenge panas ngenteni untuk hadiah kok sering ngene ya yo. Lah yo nyifati sering ngene ikhlas kok nyifati apa boten. Wong kok yo duwe isin. Lan alhamdulillah jadi duwe isin. Mbok nak sampeyan karo wae wong kudu duwe isin. Paham ya? Boten lan tak kandhani. Kok nyifati sering ngene panas untuk opah kok sering ngene to. Boten. Kok mbok sifati panas mergo kowe kepengin nyifati sing ben. Kowe nyifati Allah pangeran niku bener, bener kan? Nak bener iku buta opah apa ora perlu opah? Ora perlu opah, kowe kudu sing ikhlas. Tapi sampean ora iso bantah kulo, tapi jenenge wong Gusti kepengin bu swarga. Kowe nak kepengin bu swarga iku njaluk fadhole Allah. Mergo Allah iku apian jaluki wae, tapi aja mbok kompensasekno mbek syahadatul haq. Paham iki kula maksud? Paham ya? Awas kena ora paham. Artinya nak pas syahadatul haq kowe yo sing ikhlas nak darani Allah la ilaha. Soal kowe kepen suwarga yo njaluk wae, mergo Allah api. Faham sik kalau maksud iki. Dadi ora saling dicampur aduk. Faham yo muni la ilaha Allah mergo demi suwarga. Dadi la ilaha Allah wis suwarga. Penting apa? Suwarga. Mergo la ilaha Allah mbok anggap wasilah, suwarga mbok anggap tuju. Iku ngawur ta ngawur. Saraf tak gendeng. Ya gendong sama sarap dong, parah kok. Yang bener ya, pokoknya lain lewat kalimatu hakin, alihan ahya. Jadi kemana lain lewat ini ngene lho. Pokoknya jenengan gustiku lain lewat lho. Kulo urip gak demi niku, kulo mati gak. Jemben kulo tangi gak gawa lain lah. Lah pas tangi gue ikhlas lelah nih suara. Ya bener, mana suara ya tetap lain lewat lho. Soal gue ngelawan ini dari ya tetap yakin lain lewat lho. Cuma kayak manusia, mesti ngapun tadi kalau tinggal. Gue pernah bayang sampai nabi suwargo rasuan pangeran saya langsung pulau wayon pesta mau. Lewat di bocil elek ada 20 tahun tuh kan. Oh ya apa tenan sekali nabi suwargo beda dari berapa kita mulai dari mulai sing keriting sing lurus rambutnya sing sono kate sing elek serono gitu. Kowe sing duwe swarga rung disowani langsung ditinggal ya. Tapi pangeran apian ngono ya ora diusir. Padahal ora kula nuwun. Jadi mulane kula suwun nggih dilatih wae. Mbok yo wong duwe isin, aku darani srengenge panas. Padahal srengenge ora ngupaya aku, mergo kepengin nyifati srengenge kelawan hak. Saiki aku yo kepengin nyifati Allah kelawan hak tanpa kompen. Lah soal kepen swarga yo njaluk wae swarga, tapi ora usah mbok kompen sasne. Iku jenenge wong sing bener. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Soal kowe ngrasa dosa yo wastagfir lidzambika. Soal ngrasa dosa yo tinggal minta napa? Sepuh. Tapi ora usah mbok campur aduk. Nggih ora usah napa? Lha kaya kowe mbek bapakmu. Takoki bapakmu ku sapa? Ya sing lahirno aku. Lah kowe nek lesu yo njaluk mangan bapak. Terus kayak mendingan ya, nanti keimangan juga bapak aku nak orang juga. Terus kadung bapak mau kok botak lek, blok. Uang hukum kok. Jadi aku buku matematika buat campur buku hukum sosial kan, ilmu eksak buat campur. Tu gali gurumu beda iku hen. Hen, dua tambah dua piro? Ya tinggal bu guru. Kalau ngasih uang tak jawab 4, kalau enggak tak jawab 5. Jadi aku sarap tak gendeng. Gendeng dari musuh. Gendeng rukin tak sih jawab. Lalu sesuai tak kau pangeran. Aku pangeran tau ora rehen. Ya tinggal itu. Kalau jenengan ngekek kula swarga ya tak pangeran ora ya. Ora, sarap apa gedeng. Gedeng. Lah ya mulane wong kuwi duwe isin, mulane adinu aqlun wala fina
liman. Mulane ikhlas kuwi iso dilatih. Carane yang latih ngono olah pikiran. Nek ora iso ngolah dhewe anut ulama, aja mbok olah dhewe malah repot. Paham ya, terus ini kalau suwon sampai niru Abdul bin Mas'ud, betapa beliau sadar terus ngentikan mau, iya iya iman itu mau iman di Allah dan Rasul dan Allah itu hak cek iman ini bener, cek salah, hampir iman ya ben. Jadi misalnya ada orang kok sujud salah, sujud yang pangeran itu bener. Soal kok apa yang buat dandani caranya di ini sujud, tapi nak sujud itu mesti bener, mereka nyujud tidak yang perlu di sujud pun dia sepakat ya, awas nak salah, dia yakin ya. Mantis apa nih wong kana ana sapa man wiar juara parep sapa man. Ya khofu tegese duwe kuatir sapa man. Liko apa ing ketemune pangeran. Mesti wedi ketemu pangeran dalam keadaan ra iman. Fa inna ajalahu. Monggo sak temne ajale Allah. Manane ajal sing ditentokno Allah bi iman iku la atin. Iktine mesti teko. Fal yasta'idda monggo becik persiapan sapa wong lagi maring ajal. Bahwa Allah iku asami iku dat sing midanget li akwalil ibadi maring biro-biro pengucapi kawulo alalimu dan sempir sobi afalihim lan biro-biro perilakune ibad waman tesabari wong jahatah iku gelem merangi sopaman jihadah harbir ngelawan perang kang iku jihad atau jihad kang iku perang saling ngelawan kafir awan nafsin to perang ngelawan hawa nafsu apa di jihad ngelawan nafsu we perang apa ngelawan hawa nafsu kan di duwe kesempatan terus ora gelem iku hebat teman. Baik nama ujah itu mengenai fikir yang syukur ya baru kaya fikir kita rati selera baru kaya gati selera rapati kagian mak masih ya tapi nak kesuain fikir lali pentingnya berjuang nganggu duit mengenai aja suwe-suwe ya kadang-kadang fikir itu dilereni kalau nak kesuain nganti raro pentingnya jihad bi amwalihim tapi nak kesuain suga kadang ya lali jihad ilingnya nafsu waktu rati jelas ya mempanjangnya rati bakat rati jelas. Fa inna ma yujahidu angin pestine ya jihad sapa wong di nafsi demi awak dhewe ne wong. Fa inna manfaat jihadi. Mengko sak men manfaat perjuangane wong iku ya lahu manfaat gedhe wong dhewe. La ilaha ora kok krana. Dingaten nggih kula warai tenan nggih. Sampeyan saiki maca selawat ning Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Saiki sawangane kan kuwe ndongakno Nabi. Padahal Nabi ra butuh dongane sampeyan. Mergo kita iku saking senenge Nabi maca selawat. Terus apa maknane? Apa maknane repot? Nabi tak dungakno ben ketambahan rahmat takdim sangko apa? Wah, ora tak dungakno kok berkurang rahmate. Wong kok kurang ajar nganti ngono. Nabi wis zat paling disenengi penge. Tapi kita bukti seneng ya dungakno Nabi. Padha kowe buta seneng pangeran muni nulungi pangeran meskipun hakikate Allah ora buta pertolongan. Tapi apa istilahno zate iki napa intan suru waha yang suru. Istilahno zate iki intuk ridu waha. Nak kowe ngutangi apa? Niki penting kula aturaken iki mergi sak niki campur aduk ya. Ana wong seneng ilmu hakikat ora ro fikih, seneng fikih ora ro ilmu hakikat akhire kacau. Wong fikih ngesalno wong ra sujud darani rasa, wong nyembah pangeran kok darani rasa. Nyembah pangeran disae wong pangeran berhak di tapi ana wong sufi salat ku mu atine tok eling pangeran tapi rukuke ora bener, Fatihah ora bener ya padha dene. Lan aja geman fikih tok, aja geman sufi. Sing bener ku ya fikih ya sufi. Utowo ya ora usah fikih, ora usah sufi. Niku wis pilihan terbaik pun ngatur kula. Wis aman ya, golput. Misalnya nak milih iki, semuanya aja milih iki, kan lumayan tuh. Lah nak carane ngilangi fitnah sause iman di wau kula warai nggih kados dialeki Abdul bin Mas'ud niki kula mboten bosen-bosen ngelingno nggih. Misale kowe bar iman lagi seneng bojo ditektir pegata. Ana wong ditektir seneng anak, jebule anak enak, iku kabeh ujian. Tapi nak kowe dhewe pangeran iki seperti innama amwalukum wa auladukum napa fitnah. Kadang azwat ya fitnah. Kabeh ku fitnah. Innama azwajikum wa auladukum ya adwal lakum anak mbek bojo iku adwal lakum jare pengenane ya musom carane ngadepi musa anak mbek bojo piye lucune iku malah gampang solusine wa in ta'fu wa tasfahu penak nganggep bojo iku musa ya gampang sepuro nak salah iku langsung sepuro engko agak dadi musom musa ora nak berhadap-hadapan jadi misalnya koyo muruhen jamu bojone terus ruhen nglayani jenenge tukaran to ora tukaran
Tapi nak Rukin Melayu bojone bedak, malah mesra atau keren dibedak bojone. Wah Rukin ganteng tenang, nganti Melayu aja dibedak-bedak bojone. Mulane nak kepen ramusan mbek bojone kok diadepi. Paham ya? Iku pangerane ge rusuh. Anakem bojone iku muso. Carane ngadepi di sepuro. Mergo nak mbok adepi tukaran, nak tinggal Melayu dibedak. Tapi wong ngandarani mesra bedake mbek kamu. Tapi kan tetep lucu to dadine. Nanggo kan kue kuat Melayu 3 kilo, dia mau 1 kilo. Mereka mesti kuat sing nopo lanang. Jadi pangeran itu artinya itu hubungan suami istri mesti ana musuhan. Iku nasib pangeran. Inna min aswajikum wa auladikum nopo adu wallahu. Rumuse piye wa in ta'fu wa tasfahu wa tafiru. Ya carane disepuro. Misale kue seneng anak, jebule anak mbeling ngaji ra gelem sekolah ra gelem serane gitaran ngarep omah. Mesti yes, ya Allah Gusti, jenengan nyoba anak kula kok gitar, Gusti, Gusti niku seniman apa? Ujian kula. Wis ngono sih, anggap sing lucu sih. Napa cilik kula ora seni nganti jenengan waras. Jenengan waras duwe anak berjiwa napa? Seni, Gusti, Gusti. Wis ngono sih, wis wae uji sih. Napa kula sing asline nggih seneng delok gambus tapi bebo kiai menyekel gitar tapi nak ana wong nyanyi gitar apik kula rungokno. Lah sakniki pun menjelma dadi anak kula sing gitaran. Wis wae kan, kowe kiai gitaran isin. Tapi nak delok konser gitaran apik wis menang. Pangeran pirsa kelakuan sing elek ngene iki. Terus diwujudno anak seneng gitar. Tak bayangin nak kowe ora paham. Kowe kan kiai, nak main gitar dhewe kan isin. Tapi kowe di jiwa seni nak ngrungokno gitar iku seneng. Tapi nak gitaran isin. Pangeran pirsa kelakuan ngene. Ya terus diuji dia anak seneng. Ada kowe ngeluh. Lah iku perasaane sapa? Rek jelmaane atimu to. Paham ge? Lu jawab lho. Lu di elingno pangeran kok malah. Wah, nak gitaran nurun sapa? Ya nurun bapak isin seneng gitar. Cuma bapak isin main gitar senenge mung ngrungokno tok. Tapi rasa lebo nati lho kene iki mbok ora gojo mung ngelingno, paham ya. Lan anak gitaran mus barose terus ku evaluasi. Gusti kula yo ora seneng gitar, yo ora seneng napa-napa kok niki gitaran. Nah iku coba tenan. Tapi akeh-akeh ora saroko iku. Saroko anggere dicoba yo rodok-rodok. Yo rodok-rodok ngono. Ko anak itu ya cerminane apa? Bapak mlane Imam Ghazali digawe gurune. Kowe kepen roh atimu. Napa? Man arada yang durul kabita fal yang duril walad. Kula nu nate sowan ki Mansur Lasem, ki Mansur Lasem mabe Gus Koyum. Niku ra tese mbah kula, kula nak ganggu Gus Koyum lek Koyum. Mbah Mansur seringe wafat niku. Dadi garwane Mbah Mansur niku Mbah Yune Mbah Salal Mahfud. Ibu Eba Salu adik ibu yut kulo itu kali Lek Lukman yang terus itu lho Rewa Bayi Lek Lukman ini kulo sowan beliau mun sepo ini jajah ibu lho nukuda man aro dayang durol kabida fal yang duril walad kayak nak kepen roh perasaan hatimu yang itu lho anak kadang anakmu ngamuk pak urip kok sangu amin rongnya pak urip kok melarat terus lorok kabeh pak mergo kue lahas diri perasaanku yang ngerti nak melarat itu lorong kabeh dijilmak kowe ora protes mergo isin kiai akhire anakmu sing jajal kowe rido tenan mbek fakir anakmu lan dalan yo rido wah pak sangu 2000 pak ora pak jos berhubung atine bapak ora konaah cuma ape ngomong isin sing ngomongno anak aku ora parek anake ngomong cerminane dhekne kok malah ngamuk. Iku jenenge ngamuk cerminane. Wani anak-anak wis mulai protes. Urip kok larat terus ra enak kabeh apa. Wis aja ngomong ngono. Astine sing ngomong ngono ora anak entok atimu yang ngomong ngono. Ayo saiki ayo sapa sing protes sama takbirku ya. Bapak urip lara kabeh jedeng nang sale copo. Lara kabeh. Saiki atimu ngomong ngono ta. Cuma aku isin. Akhire Allah ngetokno ning anak. Ora mesti nak ngomong ngono betul. Mungkin mesti. Sedap ta ya waladi. Kowe
aku cuma anak mbok amuk sedat bah ya mati kok pinter kowe cung nak ro nak jendeng estere coplok iku ora kepenak pinter kowe pancen sing enak sing selera coplok berarti kowe bocah sing pinter. Misalnya kita anak terus kelainan, jodohnya misal coplok menengahi, apa yang menengahi rap protes? Saya kira kelainan tapi, kok gak ada reaksi? Ya susah lagi misalnya dia anak omah rusak menengahi, dipakani tempe, be mambu, be lombok mambu menengahi, terus anak tetap mangan lah. Kan mikir, anakku kok piye? Tapi anak protes, mak lombok mambu pakai nawang. Sambil mampu pakan, lu kue lah pikiran lu ngono. Berarti sotekta, ya malah. Nah, jadi gimana seru terakhir ngandani kulo ini. Yura nyontoknya tapi ngandani. Kulo pasti pun sakit moco kitab, kulo kelas kali aliyah kan sarang. Ini kuman aro da'i yang duril kabida, fal yang duril walat. Uang nabin roh hati ini ku delok anak. Tapi rasa ngukumi wong dia lho, kula suwun ampun ngukumi wong dia. Wis seneng aku wong ngukumi wong dia. Lho iki cobane kowe be anakmu tok. Ora usah ngukumi. Soale kok anak ruket bule kok bapake ora oleh. Ora oleh. Paham ya, nabi wong dia tetep wajib khusnul khusnul. Diman aro da yang durul kabida kabid mana napa? Ati fal yang duril balat. Ya tapi gigi apa piambak mon. Mane kira ro anakmu kok senang pengiran, senang ngaji, berarti itu sebenar. Nak senang duit, pas persis. Kenapa? Persis. Pak, sama nih, 10.000. Kayak 10.000, kurang pak, 15.000. Kuilah bapaknya, amin kurang. Wah, paham ya, mungkin ada anaknya kurang. Gak neriman, 3 ijik kurang ya. Jadi pengiran, sing rasaanku kurang terus ya kue. Sing tukang kurasa kurang, kue tanamu. Anakmu 10.000 mau jaluk 5.000 jadi 15.000. Kau tidak pengiran 1 juta jaluk 1 miliar. Rakus di kau anakmu. Tidak sama jawab ya. Rakus bapak atau rakus anaknya? Rakus bapak. Mungkiangi rakus. Nah iya, mana man aroda yang durul walada ekadida bal yang kurim. Jadi mestinya nak anak empat sama di 10.000 karena kurang pak 15.000. Kau kok pinter jong nak 10.000 itu enak. 15. Alhamdulillah cung gue pinter, tapi tetap rata turuti. Tapi aku seneng gue pinter. Jadi redaksine ngono. Fa inna ma yujadil nasin wa satuna wa la wa yunda fi sumuke anil alamin sangge mung sa alam kafe. Ayat ini sih dikse awal ora buta manusa wal jin lan ora buta jin wal malaikat lan awal ora buta malaikat wa an ibadatihim apa ora buta ibadah manusa ibadah jin ibadah malaikat. Dadi apa ora buta salat ora buta sujudmu tapi kita sing buta sujud. Waladina tu ngake amanu kang iman sapa ladina wa aminu lan lakoni sapa ladina sholihat ing boro-boro ngamal saleh lan kafirna yaktine bakal mlebur ingsun. Anhum saking alladina amanu sayati meng ele-elee alladina amanu lan wong ora usah sok soleh teman-teman. Angger kue iman ngamal soleh, otomatis Allah ngelebur salam. Faham? Allah ngelebur nopo. Rasa maksa rasa salah belas gak mungkin kue ra nabi. Sementara angger kue iman amal soleh mesti salam dilep. Mesti lho dawuh pengiran apa la mukaffiran na anhum sayyati. Bi amali sholihat kelawan nglakoni kira-kira amal soleh. Wala rajian nang yektine bakal males ingsun kuwi wong akeh ahsana. Ahsana lati ing bagus-bagus perkara. Bi makna husna. Jadi ahsanal ladzi bi makna apa husnal ladzi maksud itu mulai bisik ngono terus. Maksud itu kok kuatir nah sana di makna ini paling apik terus eleke piye? Paling apik dibanding apa? Maknane apik. Apik ora kudu paling apik, mergo nek paling apik ora mung milih apa. Nah, luwe apik dibanding liyane ora ana sing luwe apik dibanding swarga. Swarga kok dibanding banding. Maknane dene mau maknani ahsana afal tafdil mesti maknane apa? Husna. Tasbuh tena sapi asal lagu binas il khofit kelawan dua huruf sing ngejar no rupane albai ya guna po berarti walanat zianahum bi ahsanil ladi napa bi ahsanil ladi terus bai dibuang nasab keterkep nazak napa khofit Allah dirupane perkara kanu kang ana sapa ladi nek ya malu nang lakoni sapa ngake. Terus niki kula ijazah iki masalah sujud kula niku cita-cita terbesar kula teng donya niku kepengin sing seneng kula niku nomor 1 nek mati napa. Mulane kenapa salat subuh syukuri wae sujud. Dhuhur kenapa?
Pergi kanjeng Nabi nate tanglet candalem niku ngitmai Nabi mun taunan. Terakhir badhe boyong Nabi takok, "Jong kowe njaluk aku kok tak turuti. Ya Rasulullah, hatta tu'tini al-ajal." Saya kasih tempo, saya akan minta apa tak pikirin riyen, ya rada dakek sahabat. Bareng dipikir ning omah telung dino terus pikirane Rasulullah ya misale mbok njaluk dhuwit, mbok wedhus tak unton. Jebule ora. Balik-malih mun kula pikir ya Rasulullah, kowe yo apa yo? Kula nyuwun ngancani jenengan teng swarga. Sandalem ora njaluk wedhus, tak njaluk ilmu manfaat njaluke kancane jenengan. Nabi cek curiga, cek takok. Iku kowe iso dhewe tak diwarai wong jenenge Nabi ya lucu takok. Kowe iso dhewe tak. Mboten Nabi, iso piyambak. Kula angen-angen donya niku fani, donya bakal rusak. Nek kula njaluk materi ya mesti entek. Lah kula ngerti nek dongane jenengan mandi, mlane kula nyuwun setunggal ngene niku ngancani jenengan teng swarga. Njaluk sitok tapi langsung gak tanggung-tanggung ngancani jenengan. Niku as'aluka murafaqataka fil jannah. Kula nyuwun ngancani jenengan teng swarga. Tapi apa jawabnya Rasulullah? Na'am kan? Ya, tak turuti. Tapi fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Aku tulung kowe nak sujud sing akeh. Fa'inni ala nafsika bikasrotis. Kamu melawan diri kamu harus memperbanyak napa? Sujud. Lah nek kula suwun jenengan sing syukur, iki salat ora usah akeh-akeh, sementing nikmati pengiran. Aja kok akeh tapi ora nikmati pengiran. Pe sekali sujud wis kudu yakin wasjud waqtarin. Wasjud kowe anggere sujud kudu yakin eno yakin nek pas iku kowe paling parek pangeran wasjud waqtari lan ngrasa parek sira. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi aqrabu ma yakunul abdu wa huwa sajid. Parek-parek kawula berposisi hubungane dengan Allah ngene ku nek pas napa? Pas. Mulane kula suwun nek sujud ku nikmat. Kadang kula nanti keterusan oleh nikmati sujud. Misalnya sholat duhur iku rasane enake sujud nganti ngasar. Kula eling sujud ngasar nganti maghrib. Mulane kula jarang sholat ba'dia tapi aja tiru. Mergo kula niku rasane sujud iku cek. Mbah mboten kula gawe-gawe eling tenan. Bukti malih nak sujud. Kula niku sholat paling seneng ya sholat dalu. Bukti malih nak sujud hebat ngeten. Ketika jimben ana dajjal. Wis kenal dajjal kan? Dajjal keriting rambutnya terus napa? Mripate kok. Gak picek nek dajjal. Apa picek? Picek ya? Picek sih tau loro. Tunggal dari Mustafa. Sepatu itu di sana bukan. Kafar apa kafir? Mus. Mus yang ngajar dia orang. Gak kafar apa kafir? Kafar orang kafir, kafir orang alif. Ya. Kafar. Kafir. Tapi macamnya itu kafir. Nah, itu sok ben gambarane Nabi mboten sampean ben syukur. Ya. Gambarane Rasulullah itu ketika dajjal menguasai bumi. Iku wong mukmin mau ndonga sitok. Ya Allah, beri saya kesempatan satu sujud saja. Wa hatta takuna as-sajdatul wahidatu khairan minat dunya wa ma fiha. Sok ben wong nek dijajah dajjal, iku nikmat tertinggi adalah sujud. Nek kula suwon sampean nikmati sujud. Wis salat ora usah akeh-akeh, sementing nikmati. Aja sampai salat mbak ke problem. Ya misalnya biasa kok dia loro wae, bak dia loro wae aja koyo wong berlebihan kok dia apa-apa. Bak dia apa-apa, tapi gak dijiwai blas mau formalitas. So, ya kecuali sampean yo papat dijiwai yo tak ajungi jempol. Papat mau digebut. Mau butuh jumlah yang apa? Papat kok traweh ngoten kula yo ora ono nasibe traweh piye nanti ya. Ono sing 7 menit. Iku malaikate oleh biji piye. Sing tukang biji rukuk lho wis sujud. Wis biji sujud terus rukuk. Jadi malaikat ben oleh sujud jebule wong wis ngadeg. Ditulis ngadeg wong wis. Abdul Hasan sendiri gak ada makalah saya masalahnya. Uang nak solatnya atau ibadahnya penculot-penculotan itu tidak bakal disibadah di pengiran dungani mereka malaikat yang tukang nyatet itu tidak kau bermantek jadi Imam Sadi ini sehentikan orang aku Abu Hasan apa? Asyad ini misalnya ngeten, ada uang dungu Gusti kulon uang ingin jadi uang suge sajanya malaikat itu nulis ingin jadi uang suge terus sing dermawan Gusti itu tulis nih sing dermawan
sing husnul khatimah. Malaikat itu ora kober perkarane emang ngomong. Mulane jari 15 jati, wa ai waqfatin taqif. Kowe ku mandek ning ndi nganti malaikat ku terus mandeke ku ning ndi kok menawa ngomong. Ya akhirnya kan ngel-ngel wong akeh to ngoten niku. Ora usah ngono. Kowe nak sujud wis dinikmati. Matur nuwun Gusti kula jenengan paringi napa sujud. Carane gampang ngeten, kowe mara kuburan. Aja biduan, biduan kuburane ora ngakeh sing seru ngono. Golek kuburan. Jari Imam Ghazali, kowe tak warai carane nikmati sujud. Kowe mara kuburan, ya ampun ya kapan-kapan mara kuburan. Tapi ya mau resikone nak alim darani jadab, nak ora darani wae gedeng. Terus muni ngene pidato ke kuburan iki jari Imam Ghazali. Orang sebanyak ini keinginan tertinggi itu apa? Adalah ingin hidup lagi, kemudian diberi kesempatan sujud. Agak iresep. Ini dawuh Imam Ghazali. Kulo nganti alim ngeten nggih termasuk baru ke kitab Isya. Kulo sinau kitab Isya itu khatam harfan harfan mboten ngaji kilatan kok Mustofa iku opo ngaji muar. Mau urun selawat soleh ngono sing urun. Bareng gurune muni mugi-mugi ilmu manfaat amin. Ngono ngono ngrameni tok. Tapi ya apik maca selawat ya apik. Tapi bijine ya sithik omong ngrameni tok. Kadang setengah ngantuk, selawat soleh padahal ora pati paham. Kalau nak maca selawat nangis tenan kok koyo kowe ngrameni tok. Mbon. Jadi Imam Ghazali, kita nak kangelan syukur perkara randi duwe atau kangelan syukur ning dunya problem akeh, kita mara kuburan. Wong nak mati ku dungane pangeran sito. Ya iku kepengin diuripno. Kepengin diuripno. Akhire kowe sadar ya Allah, tiyang sak menten kathah, cita-citane mung setunggal kepengin jenengan uripno malih terus di kesempatan sujud. Ya Rabbi matur nuwun ya Allah wa ana fi hadil hayat kuwa saniki ijek matur nuwun Gusti terus kowe mulai sujud tapi aja sujud ning kuburan kok dianggap boleh sugihan paham ya dadi sabar ya mesti pas yo bronto mulai sik mergo kira sujud ning kuburan dianggap mek sugihan apa ora sujud ning patok iku yo masalah kan mulai sik terus sujud ya sujud maknanya sholat aja langsung takbir sujud ngedarannya sujud tilawah malah kemalaikat itu ahli fikih ini tilawah aku sujud syukur malah perkara kan yes mereka tapi aku ngerasa anak tenang aku sering yang ngerisi isu melaku-melaku sampai anakku lo milan di luar kuburan ya biasa mau di luar kuburan ya nangis terus mulai sholat duha. Jadi duha kula niku ora kaya duhane sampean njaluk dhuwit mboten. Sampeyan kula mlampah-mlampah karo anak kula pun sekolah SMP terus kula mlaku-mlaku. Bak dateng pasar delok dunya belajar no anak kula sing alit iku tuku jajan badan ning kuburan. Jadi kula fit dunya hasanah anak jajan. Wa fil akhirati hasanah mulai mergo kuburan sik. Anjen kabeh ulama ku ya. Wong kadang takok Gus bar ku ada bar kok pasar ning kuburan. Sirine opo Gus? Mbeke ora ora rasane dadi ulama ngono kok takokno. Mergo pasar itu anggap aja dunia, kuburan itu tapi ya terusin ya kadang-kadang tapi kan saya waras aku giling pasar itu gak ada anak ya jam kuburan itu gak ada akhirnya terus kira arah kuburan itu cara mikir kuno ya Allah orang sebanyak itu cita-citanya hanya satu ingin dikasih hidup lagi kemudian bisa lah saya ini gue di kesempatan mulai selalu dukaran rokok atau sekesuan kemari bosan paham ya? Ya wis ngono tok. Matur nuwun Gusti kula jenengan takdir sujud. Syukur-syukur kowe kaya Imam Ali Zainal Abidin. Matur nuwun balennya nganti kasil salat ping tapi kowe kan ra mungkin iku putune Nabi kira putune Nabi. Lan kula takoki jenengan nate ke salat sura gak? Ngono putune Nabi ben sempurna, tapi ra putune ndak engke sempurna. Tapi ada yang 300. Kula nanti jajal alamin ku 100. Tapi baleninnya mbok iso ora, tapi kula nanti jajal. Ya pokoknya tahu lah, lumayan lah. Sama nesok. Ya sedih itu jajal tapi ngono caranya ngono kayak Abdul Haq sini. Kalau saya tadi jenar sebenarnya niatnya tuh hanya dua rakaat. Bareng dua rakaat. Matur nuwun Gusti jenengan takdir kula salat. Niki kula syukuri malih kula salat. Syukron lakali hadhihi ni'mah. Kula syukur nikmat jenengan maringi kula sujud salat. Bareng ping pindho berarti ping pindho. Papat. Papat. Saya rakaat, jadi saya rakaat berarti 500 paket ya? Nggih. 500 apa?
500 orang salamnya pembidul. Oh, itu 500 paket, 500 salam, salamnya kan kanan kiri. Iya kan, lah iya. Sebenarnya, 500 paket, buat paket koyo. Kayak pulsa, kayak paket himat, macam-macam. Gak aneh jelasnya itu, beliau nambahi sholat itu ora krono kepengen jumlah sholat katanya mboten saking syukure ini pengira. Jadi akhirnya kan semua itu dengan keasikan sing luar biasa. Lo nanti jajal ya, mboten niat jajal pasti nih. Jadi kebetulan pas eling pengiran tenanan terus sholat bareng baca salam lu kepengen mali. Sesuatu gue kok kata. Tapi kalau ya tak akali kok ke Jawa, rakaat kedua ya permanen kulhu karena itu. Aku ibu menerima imam masjid, cek pinter deh guys ragam. Jadi rokaat ulayu gaya nganggu surat gonta ganti. Yang kedua kok permanen. Iku sanate kondi betul. Orang no sanate, sanate ya efisien wong betul. Mereka nopo cepet. Dileng-eleng ya. Kanjeng Nabi piyambak sing ahsan utawi akramul khalqi indahwa. Niku ngijazai tiang nak kepen para kanjeng Nabi filjana ke fa'in ni ala nafsika dikasratis. Allah piyambak di antara surat pertama turun ditutup kalian wasjud waktu. Dan kalau suwon sujud itu sing tenanan dia suwon suwon sangat. Dia tenanan fikih artinya kalau suwon sampai saya kan Islami wiswi dia nak sujud dia betek anggota itu. Ya kalau tetap fatwa dia nak sujud ya betek anggota nopo. Itu ibadah tangan kali, dengkul kali, gelamaan apa? Tapi kowe ora sadaran yen orang ngono ora. Mergo iku kaitane iku ngukumi wong liya, tapi nek sampean piyambak tak wajibno nak salat iku, nak sujud fikih sing bener. Badhe fikih bener, perasaane sing bener. Yen iku carane wong sak donya sing wis mati ku arep-arep ditangekno. Muk kepengin lah saya ikut kue jika ikut kesempatan walam kuasa. Subhanallah wa bihamdihi adada khulqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyi wa mithla kalimatik. Subhanallah wa bihamdihi adada khulqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyi wa mithla kalimatik. Subhanallah wa bihamdihi adada khulqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyi wa mithla kalimatik. Subhanallah wa bihamdihi عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومدد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومدد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومدد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومدد كلماته